Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad itu kawulane Allah, utusane Allah, kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah ingkang lahir ana Mekah, hijrah ing Madinah, jumeneng ing Madinah, gerak ing Madinah, seta ing Madinah, sinare akan ing Madinah, bangsa ni bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad itu aswida taun undul tiga.